ana dandang saka sabrang apa rupa-rupane dandang laring dandang curika mewah pedang cucuke wesi kaya nun mangke Kanjeng Ibu paduka Kanjeng Ibu sampun sawetawis dangu anggenipun nandhang sungkawa kados mekaten Kanjeng Ibu kula aturi midhangetaken aturipun ingkang putra pun kangka Kanjeng Ibu kula nyadhong dawuh timbalan paduka wonten wigatos menapa wondene paduka Kanjeng Ibu anggadhahi raos ingkang kados mekaten tuwin nggadhahi pasemon ingkang beneh kelan adat ingkang sampun Kanjeng Ibu sampun ngantos ing sakmangke damel susahing manahipun Sangya para putra awit kula ugi ngraosaken sungkawaning manah paduka Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata Kanjeng Ibu kula aturi paring dawuh menawi paduka nandhang susah tartentu ingkang putra pun permadi
ugi badhe nandhang sungkawa jalaran setya bektinipun ingkang putra wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu datan saged dipun tuku dipun tumbas dipun lintoni kanthi sarana menapa kemawon pramila Kanjeng Ibu kula suwun paring dawuh wonten ngarsanipun ingkang putra kanthi tetela Kanjeng Ibu mangke riyen Ndara Ndara Kundi Kalibrata nek panjenengan mriku minangka tiyang sepuh kedah ugi kedah mangertosi dumateng napa sing dikarepne anak. Nek jangganing para putra kepengin paduka paring dawuh, mbok kula suwun sampeyan ngendika ta. Ora ketang mung sak kelimah supayane cumeplong ora sing manahipun sangya para putra lho, Den. Barep wonten timbalan Kanjeng Ibu panengah wonten timbalan yektine nggone pun ibu nandhang sungkawa iki merga wis 3 dina iki kadangmu panenggak ora bali ana ing Wukir Tawu ya ora bali ana ing Saptawarga permadi apa ya bakale kelakon kowe ora duweni kadang ingkang tansah ngayomi sartane maring daya kekuatan nglawan awake dhewe apa dinipun ibu rasane ngatine wong tuwa ora bakal ikhlas sartanipun ibu ora bakal lila merga Bratasena kuwi bocah ingkang ndak dama-dama ingkang ndak gadang-gadang bisa nerusake ingkang dadi gegayuhane wong tuwa malah nganti dina sak mengko urung katon Bratasena urung bali ning Wukir Tawu ing Saptawarga. Puntadewa ya kangka adimu menyang endi Permadi kakangmu lunga menyang endi Permadi sarating pandam sumala hamadang isroning pasarean kenani watana remu-remu kalingan ngrangan sang diamana hengkung sumungkem kuleng sang kakung rerempo alon wowo sira papoyayi eman maneman iratende prangta yayi ulun tadarunte ulun tadarunte dereng ngantos manepun sami mbal wacana kasaundhaku semanten praptane Sang Raden Bratasena panenggak Pandhawa minggantening madaring Wukir Tawu ing Saptawarga akarya kaget sangganing para Pandhawa temah cumeplong ora sing Sang Dewi Kunthi Kalibrata wae. Pandhawa para Pandhawa nyoko mulang manggung sira. Manggung sira prasata Kurawa kambak Kesra katite pira layot sagung praratu. Sesumbar mawa lindru bumi gonjing gumaluthuk Guntara katok lumembah banyu kanggo mambang Kunthi babu aku ngatur kowe basaku katuru
Bratasena iya tak tampa. Menyang endi wae nggih lagi sowan ning pertapan Saptawarga. Wah. Kundi buku sing gedhe pangapuramu. Merga sangka gedhening niat anteping tekade Bratasena. Nggonku ngupadi wujuding ilmu kasampurnan kaweruh sangkan paraning dumadi. Nganti kelebihan nggonku bakal matur ngersane Kanjeng Ibu. Bratasena. Sesuk meneh mbok yo matur ana ngersaning pun ibu yen to duweni gegayuhan apa wae. Merga pangestune wong tuwa. Kuwi uga pangestuning Gusti Kang Karya Loka. Yo. Sowanku arep njaluk pamit ana ngersaning Kunthi ibuku. Bratasena. Kowe lagi wae bali nang pertapan, lagi wae kumpul karo adi-adimu ya karo pun ibu. Lah kok kowe wis arep bali meneh kowe lunga meneh kowe arep menyang endi Bratasena? Ibu, lilanono anakmu. Aku arep budal arep nyemplung segara golek wujude banyu suci Perwitasari. Yen mengkone bakal dadi srana lantaran nggonku kasembatan kaya wujuding ilmu kasampurnan. Ilmu sangkan paraning dumadi Kunthi Babu. Oh. Bratasena anakku kira anakku. Bener ingkang dadi rasa pangrasane pun ibu. Layak to layak ora jenjem nggonku mapan ngenteni praptamu Bratasena. Jebul kowe duweni gegayuhan ingkang kaya mangkono. Sapa ingkang dawuh kelawan kowe Bratasena? Wah. Durna bapakku ing Sukalima ingkang dawuh lawan Bratasena supaya nyemplung ana madyaning segara ing madyaning samudra ngupadi wujuding banyu suci Perwitasari. Bratasena, yen kowe isih tresna kowe isih ngabekti kelawan ibumu ya nggih. Wurungna ya nggih, wurungna. Pon ibu moh kelangan kowe. Pon ibu wegah yen to mengko para Pandhawa urip wong lima tanpa Bratasena. Kunthi Babu, wis tahan tepi tekade Bratasena. Aku arep ngupadi wujuding ilmu kasampurnan. Ngerti ya Bratasena. Pon ibu ngerti, pon ibu mangerteni. Sejatine gegayuhanmu kuwi pancen mulya, merga kowe kepengin ngupati jati dirimu dhewe. Ning gandeng pon ibu midhanget aturmu yen to sing dawuh karo kowe Begawan Durna. Pon ibu ora mathuk nggih, pon ibu ora mathuk. Merga Begawan Durna kuwi gurune wong perang, dudu kok gurune wong sing kepengin ngupati babakan kawruh kebatinan nggih. Bratasena wurungna ya nggih. Kunthi Ibuku. Kunthi Ibuku dhewe sing dawuh karo Bratasena. Yen to Bratasena kudu ngabekti mituhu sartane ngleksanani apa sing dadi dawuhing guru. Nanging kena ngopo? Kunthi Ibuku malah menggak yen to aku kepengin ngabekti ana ngersaning Durna bapakku. Bratasena, mestine kudu mbok gelar, kudu mbok gulung. Yen to ngasi iki mengko kowe budal nyemplung segara. Yen ngono tak pesthekake. Bratasena wis ora nganggep Dewi Kunthi Tali Brata iki minangka wong tuane Bratasena. Wah. Wis santepi tekade Bratasena. Aku njaluk pamit.
Bratasena anakku ki anakku piye ki Mareka den prayitna semuri reseka balik titiyane Gandayani Untadewa kepiye Kanjeng Ibu sampun kula aturi ngikhlasaken dumateng menapa ingkang dipun gayuh dening Kakang Mas utawi kadang kula pun Yayi Bratasena ampun to Gusti Ayu gegayuhane ingkang putra niku mulya gegayuhane Ndara Bratasena niku sae sampun ngantos mengke sampeyan le merga mboten mengestoni kalian lakune Ndara Bratasena malah damel susah mengke teng dalan pun to mangikhlaske ampun emosi tarik Rama sidam sekaring bawana langgeng naga Nemburnawa wonten dawuh Sang Nawaruci Marata Dyagi sawangen ana sak tepining samudra ya ing segara kidul Bratasena bakal nyemplung padi wujuding tirta pawitra maning suci Marata Dyagi sawangen yektine panjenengan ulun dawuh kang kaya mangkene jeneng kita wis mangerteni ngestaken dawuh mrengaten nyuwun pamit saiki segara ingkang mathuk sajroné atine Bratasena wah yo tak jajali mbok menawa dawuh Indra kakekku bener ngendikane pusaka ya ali-ali ya mustika manik Candrama bakal migunani nalikane aku nyemplung ana ing madaning segara tak cobane
aku nyemplung segara tekono wujuding naga sak bongkoting ngetal gedene temahku andane tak sigar dadi loro kuandaning naga ilang aku kesambyuk ombak nganti prapta ana ing sak pinggiring pulo alit iki malah ana bocah bajang sunare nelahi nyurumake Sarati Sang Hyang Pratangga Pati nganti kaya golek kencana. Wah, kowe sapa bocah? Mas Trama Sidam Sikaring Bawana langgeng kula Bratasena. Mestine jeneng kita durung sumurup marang panjenengan ulun. Merga lamun jeneng sira kepengin mangerteni ya panjenengan ulun iki sejatine Kang Asta wiwara gegayuhan kita. Wah, edan luwih elok sarta mokal. Dene katemben iki aku ketemu karo kowe. Teko kowe bisa ngucap kang ora ngenaki ati kaya mangkono. Kaya paran aku iso percaya dene kowe ngaku sejatine Kang Asta wiwarane kegayuhane Bratasena. Bratasena. Waspadakna. Epek-epeke panjenengan ulun iki kang minangka tandha yekti sapa ta sejatine panjenengan ulun Bratasena. Rumaos kaduwung raos sing manahipun ingkang abdipun Bratasena anggen kula nandhaken duka cipta sarene sampun boten nyana saged pinanggih kaliyan guru sejati sarene sampun pinten-pinten pitukon ingkang kula sandhang samangke kula pengin mangertosi babaring gegayuhan kula pungulun. Iya Bratasena uluk nadyan panjenengan ulun wis datan kasamaran marang krenteking ati kita marata diake jeneng kita Manjinga Guwa Garba Ulun ya ing kono dununge sedyanira nun mangke pungulun Sang Ruci Bathara sesembahan kula tanggih lampanipun anggen kula badhe saged kelampah mlebet wonten Guwa Garba Paduka awit bobot timbanging wujud jangka menawi saged sajiwa. Bratasena Kula wonten timbalan. Ayo kaduk mangeran sifat jeneng kita aja kaya mangkono aja kok mung jeneng kita nadyanto jagat saisining kang gumelar iki yektine kamet ana ngarsa ulun ya panjenengan ulun tumrape jeneng kita kaya wis luput saka prabaning jagat marata diake Bratasena kaya wis teka titiwan si jeneng kita nyumurupi gelare jagat panjenengan ulun lajeng kados pundi samangke salananipun kula badhe manjing mlebet wonten garbaning Sang Nawa Ruci nggih sesembahan kula Sang Ruci Bathara Bratasena.
Bratasena apa kang katon ing kita sartane apa ingkang kita sawang Tungkulun samangke kula boten sumurup sangkan paraning kiblat awit peteng dedeli mengan Tungkulun yaiku ingkang sinebut alam peteng dene sarana bisane padhang kudu percaya marang Kang Maha Wisesa sartane mituhu apa kang dadi dawuh lan parentahe sakmengko tingkemna netra kita apa kang kadulu Bratasena katingal samudra kungkang tanpa winates yaiku wahananing ati sabanjure apa kang katon ing sira punika katingal wonten cahya gangsal perkawis inggih wujuding punapa menika Tungkulun yaiku kang sinebut Pancamaya wahananing jantung yaiku pangareping sarira dene kang urup werna papat abang ireng kuning sartane putih mau minangka dadi drugamane lampus bisa patining manungsa mboya bakal manunggal marang Galbing Widi dene sararane kudu tapa Bratasena lajeng katingal cahya wolung werni manunggal dados sajuga punika menapa Tungkulun yaiku kang aran Obra Markata yaiku wahananing Hyang Wisesa kawimbuhan wahananing Pramana jatining rupa kang kadya retna muncar Obra Markata ana kang maya-maya iku yekti panunggale dat kang misesa jagat ya kang misesa jagat gedhe ya kang amisesa marang jagat cilik lajeng ingkang pundi ingkang kedah kula ulati Tungkulun Marata Dyaki Bratasena wis padakna kang permana jeneng kita weruh rerupan apa wonten wujudipun cahya kados tawon gumana wening mawa prabawa ayem-ayem kang jeneng kita ulati iku ya ingkang sinebut pramananing suksma kang kasat mata iku muhung pramananing sih Estine kaya simbaring kekayon candrane kaya wayang kinudang yaiku kang sinebut urip sakjroning pati sakjroning urip Tungkulun wah menawi kepareng kula boten nedya wangsul awit manah raosipun ingkang abdipun Bratasena sampun sekenca anggen kula mapan wonten ing mriki Bratasena wonten timbalan jeneng kita mung duweni wewenang ngicipi kamulyaning urip nanging durung titimangsa sira murut marang kasedan jati jeneng kita mboya kena nggege mangsa awit mangertiya kang sira lakoni kabeh mau ya kang sira upadi banyu suci Perwitasari apa dene sastra Jendra Ayuningrat Bratasena wis tumuli metuwa ulun uga bakal bali marang sejati ulun sartane jeneng kita bakal ulun maringi wujuding pusaka kinarya pratandha sartane jeneng kita wenang nggonake jejuluk utawa kekasih Sang Abhiseka Werkudara Bratasena
Marata sangking kutha sang kuru kula yanamo tusa sang Sri Bratasena mangertiya ya Werkudara jeneng ulun wis paring asma kelawan jeneng kita Werkudara kang wektu dina ki uga panjenengan ulun maring wujuding pusaka kang aran Gelung Minangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wontenipun paduka Sang Nawa Ruci nggih Sang Ruci Bathara sesembahan kula sampun saged medharaken menapa ingkang dados sejatining gegayawanipun ingkang abdi pun Werkudara Pungkulun iya Marata Dyaki ulun bakal manjing sajuga bali mring sejati ulun Werkudara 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 anakku kowe kelakon Bratasena Sang Tapa Begawan Durna kang pinangka pengilon Sang Hyang Bathara Bayu kinarya sasmita pralambita susuwing angin ya napasing menungsa Sang Hyang Bathara Indra wis ngarani teges Pancandriya teges Panca Indra Sang Naga Nemburnama mengku werdi tengen durung karuwan apik kiwa durung karuwan elek teges tidha ing manah temasang Werkudara pinanggya guru sejatining guru zat kang murping zat purwa madya lan wusana innalillahi wa inna ilaihi rajiun